alang kadak ana pangarepanku iki. Inggih, dipuntepangaken kemawon. Lo kawula saking Carang Lampet. Saka Carang Lampet. Inggih, panjenengan sinten? Yo, aku Adipati saka Glagah Wangi. Adipati Bromasto aku. Adipati Bromasto. Adipati Bromasto. Yen ngono kok sing gawe entran-entran ning praja Carang Lampet kowe. Loh, gini kok kowe ngerti? Yo gendah aku ngerti. Jalaran kowe wani ngayonake Dewi Candrawati. Malah saiki tak elingake marang kowe, Adipati. Sang Adipati, yen to Candrawati samengko wis ora lamban meneh. Wis diwengku dening priya. Mula saka kuwi ndakno karepanmu bakal daup klan Candrawati. Kowe iki amung kawula ngiliki karo Adipati kuwi, serep nyawamu apa piye kowe? Yo. Nadyan to aku mung kawula nanging aku wenang jejeg adil. Endi sing barang bengkong bakal tak kencengake? Durung lega rasane atiku yen durung bisa ngayonake Candrawati. Sak karepku. Kula aja mbok pepalangi. Yen cilik kebeset kulitmu gedhe tumekaning pati, aja takon dosa kowe. Ya ora dadi boyo pangapa. Ora teges dadi aku wedi marang kowe. Wangkal. Atos di depan. Mari napuk rai, gak ini sopo kowe wong wadon. Aku tantri. Tantri, ono sambungane opo kowe karo kawula iki mau? Dudu sanak dudu kadang. Ning wis wajibe yen aku tulung marang pepodo. Dene wong siji kok dikroyok wong sakmene ambane. Wis ben karepku. Mbuh piye carane supaya menang? Sopo palangi kowe? Yen iso tak elingke, bali menyang negaramu ya. Aja gawe rusak ning kene. Ora ana dio bali, Len. Durung bisa ngayon ke Candrawati. Jurit kancar. Tampak nih pusat aku mati. Mundur. Gini ya mong semono lho. Wono we wani ne keroyokan. Wah iki gak sopo ya. Kok ya ora ana wong iki terus aku le arep nulungi kepiye iki? Ya malah mesake. Wah, piyayine bagus era meram ya ampun. Ayo tak tulungi lah, alah-alah. Ayo piyayine bagus. Iki ya dikroyok ngono kok ya tegel temen sing kroyok. Aduh. Wah. Tulungi malah kaya ngono. Aku kan sabar ge, tak tambani. Thank you.
Sip. Kamangka aku bacut tresno karo Candrawati. Wong gedhe-gedhe kuwi ora padha nyawang karo kawulane. Sing jenenge tresno ki ora mawas derajat. Kuwi anak adipati. Apa kuwi batur apa gedibal? Ning nyatane tresno. Lah kok malah aku diwirang-wirangke kaya ngene iki. Ditundung ning ngarepe garwaku. Ya. Mumpung ning tengah alas. Kesel sing playon tak turu ning kene wae. Muga-muga ngimpi ketemu Candrawati. Loh. Tengah alas kok ngerti-ngerti neng dhuwur sirahku ana wong ngadeg. Sampean sinten? Memper yen ora ngerti. Aku sing ngreksa alas kene. Sing ngreksa alas ngriki? Panjenengan. Ya. Menawi ngaten tiwas kebeneran. Kula niku kepengin mati. Loh. Pengen mati piye? Wong lara wae tambake kok wong urip kepengin mati piye? Kula niku wong cilik, ingklak-ingklik, linggih dingklik di ina kalih para adipati kon minggat ditundung lunga. Tinimbang rekoso kula pilih pralaya. Kowe pengen mati. Nggih. Kose gampang, wong mati kuwi malah gampang. Sing angel kuwi wong urip. Ngono. Lah nek mati gampang nggih kula ndang bres ngoten kula tak kose mati. Gampang. Bakune aku tak takon. Nggih. Jenengmu kuwi mau sapa? Asalmu saka ngendi? Kok kowe nganti ngreridu Yai Macan Kumbang anggonku ngrekso alas kene. Name kula Reka. Reka. Kula niki kewirangan. Lah panjenengan menapa sinten? Panjenengan? Aku Kyai Macan Kumbang. Kyai Macan Kumbang. Aku sing ngrekso alas kene. Kula niku upamane urip nggih rekoso. Wong pun lunga ditundung mboten diakoni sinten-sinten kamangka tresna kula kalih bojo kula sing jenenge Candrawati niku pas lagi ngrembaka. Ya. Kula dipegat tresna kanthi peksa kalih maratuwa. Niku lak jenenge Murang Tata. Kula nyuwun tulung. Kon ngopo? Kula mangpateni. Reka. Aja gampang mutung reka. Wong kang gampang mutung kuwi jenenge wong kupur. Wong kupur ki mau wong kang ora gelem ngakoni nikmat peparinge Gusti. Kowe mati cetha badan sapoto mati ora? Lah menawi ora dadi sebab nanging bojomu Candrawati sing wis kadung tresna karo kowe kuwi bakal kepedhotan tresna. Dadi najan mati ki matimu dhewe ning kowe tetep kena karma pala. Rika? Nggih, katon. Awit saka iku
kowe aja kesusu mati sebab nadyan kowe rumangsa wis ora ndhi apa-apa. Kula mboten duwe napa-napa, dipedhotke kalih garwa jek diwirang-wirangke. Nanging kowe wis duwe katresnan, Rika. Nggih. Kowe isih duwe katresnan. Katresnan iku mau dadi pawitan uripmu ing besok, Rika. Awit saka iku, lajeng kowe sanipun tetep urip. Menawi kula urip, kula dioyak-oyak wong pirang-pirang kula ajeng dipateni lho. Aja kuwatir. Kowe tak paringi piandel. Iki jenenge pecut sogok telik. Lho, pecut sogok telik. Kapiasanipun bebasan kok sabetke gunung cukuk segala asat. Nganggo pawitan iki ora bakal ono kang ngalahke kowe. Saged kagem males wirang. Kena mbok ngopo wae. Oh, nggih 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 nggih. Matur nuwun. Ya, menika dipun paringaken kula. Tak wenehke karo kowe. Wah, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Dadi pawitan uripmu anggonmu bakal urip bebrayan karo Candrawati. Candrawati nggih. Tak mengestoni muga rahayu uripmu. Nggih, kula saged teng carang lampit. Heeh. Glandang si ya bener. Berarti nek perlu carang lampit kula gawe karang abang. Mong sapa? Oh, males wirang. Tak awat-awat iki kok dodoan reko. Nggih. Pareng nyun pamit. Sing ati-ati. Reko, Reko. Muga-muga menang kowe Reko. Mas Mustika ning wang hangu ciwat mawe rasa ping hati saupomo
nalika semono kowe ora suka pitulungan kelawan aku, mbok menawa Suraya Kusuma kuwi lagi kan kari aran. Menapa nggih? Namung menika namung dilalah kemawon kula pas liwat, Kang. Lah pun Kakang wis kantoko ing tengahing dalan dikerubut wong semono kae. Nggih to. Ning prak tujune pola panjenengan sampun sak menika sampun sehat. Bapak. Kok ya ngowah-wahi adat saben. Ngowah-wahi apa? Biasanya bapak iki nek ning sawah, kowe iki nusul bapak terus ngirim wedang karo panganan. Lali. Kok malah ning kene nek wong lanang. Loh. Iki Pamantoyo. Loh, Pangeran Suraya Kusuma. Kok malah wis tepuk ta? Panjenengan cuma ndok wonten griya kula. Dadi tantri iki anakmu. Niki anak kula. Loh, kok bapak kok iki bendaraku, Nduk. Iki Gus. Hah? Kanjeng Pangeran Suraya Kusuma. Ih, kowe iki kok lancang? Kok lancang? Aduh. Mau wis cis mesti. Siti. Hah? Kenapa to? Siti, pangapunten menawi anak kula lancang. Ora. Anakmu ki ora lancang, malah dheweke sing wis suka pitulungan kelawan aku. Loh, saupama aku ora ditulungi dening tantri iki mbok menaku wis tumekaning tiwas. Anakku sagete napa? Halah, wong ya sing ngajari rengen bapak no lho. Bapak kan ngajari kan ngene to, Dok. Dadi iki bendaraku. Yo aduh. Malah Pangeran Mangkuk Suraya Kusuma. Tiwas kebeneran Paman Daya. Terus pundi menika? Sause aku cuma ndok ning gubukmu utawa ning omahmu kene. Nggih. Aku kuwi ditulungi kelawan tantri. Jadi separuh nyawaku ki dumunung ning tantri lho. Oh. Separuh nyawaku. Murasaka kuwi sing jenenge garwa, sigaraning jiwa kuwi pas saumpama si tantri kuwi dadi garwaku. Nanging menika anak kula lho Jeng Pangeran, kula niku abdi panjenengan. Mosok ya aku ndek mantu Jeng Pangeran lho, Nduk, ya patut to, Nduk. Lah perkarane kowe kuwi ngelilake putramu apa ora? Lah, nek kono wis padha senenge ya piye meneh? Boleh ya, Pak ya. Hah? Boleh ya. Ah, papa enggak apa-apa. Ing ngatasé paman Reka wae wis kelakon dhaup kelawan putri ing carang lampit si Candrawati. Sampun aku Pangeran Candra Kusuma saka ing bumi ayu dhaup kelawan tantri apa lupute, paman? Nanging ngaten jeneng Pangeran. Menawi jenengan menika remen saestu kalian anak kula, terus pundi caranipun panjenengan badhe nggawa anak kula menika? Aku ora bakal lali marang Subasita. Nggih. Aku mengko bakal matur ning ngarsane Kanjeng Rama, bakal tak lamar putramu. Oh ngaten. Kanthi cara ingkang becik sak trepe. Nggih, nggih, nggih. Ning estu to menika Jeng Pangeran? Tenan ta. Oh wis kagum kobol-kobol kok gek panjenengan. Dikapake to, Nduk. Yo kaya ngono. Maksude ki aku ki terus ana wis iso. Nggih ngeten Jeng Pangeran wong menika anak kula nggih sampun kelajeng Kresna kalian panjenengan pun pokoke kula pun bawasesa nderek panjenengan. Jo. Kula saka kuwi tantri. Nggih. Pamit sawetara. Aku tak matur ing ngersani Kanjeng Rama. Oh ngeten nggih. Bakal tak lamar kowe jatuh keramaku. Estu lho menika Jeng Pangeran aja ngapusi lho nggih. Tenan aku. Lho, ajeng bisa temen. Kowe riyen to ajeng pamitan iki lho. Tak kira digowo. Boten. Wis. Aku pamit ya. Aku dangu-dangu. Ora, ora. Kabari lho. WA. Estu lho, Kang. Wis, Dok, wis. Apet. Aja suwe-suwe. Apet. Bapak pengen. Pamit aku, pamit. Nggih, Kanjeng Pangeran. Aku kok kaya ngimpit to, Nduk. Aku dhewe ya ora ngerti lho, Pak, kok iso dadi kelakon kaya mangkene. Wis ning ngene engko nek ngantek. Ning kira-kira ngapusi ora ya, Pak, ya Jeng Pangeran. Nek kudune Kanjeng Pangeran Suraya Kusuma ora ngapusi, Nduk. Ditunggu wae. Tenan ya, Pak, ya. Thank you.
Eh. Minggat kok njur bali rene meneh ki arep ngopo kowe? Kowe ki nek dadi abdi ku ya sing nrimo. Kahanan ning donya kuwi sing jenenge wong lunga mesti mulih. Manuk wae mabur mesti mulih ning kandange. Lah rumangsamu omahmu apa carang lampit apa piye? Aku iki gedibal 29 ngaku-ngaku Surya Kusuma keparat kowe sing jenenge ijab kabul. Apa kuwi? Kuwi wis sah. Aku bojone Candrawati. Kuwi wis ora iso dipegatke menungsa kajaba yen wong loro kuwi siji ora tresna, sijine tresna, kuwi ora anu bisa dipegatke. Ning nek siji tresna ora iso dipegatke. Kuwi lho, aku tetep mantu Carang Lampit. Kowe mantu Carang Lampit. Ning ngerti ya, saiki wis kowe wis ditundhung. Njur iki nantange kapan iki? Kanjeng Adipati iki wis ora kepengin kowe bali rene kuwi arep ngopo? Iki malang kereku kesel lho iki. Karepmu piye? Perjurit semene kae lho. Apa nek mung mungsuh perjurit kuwi reka wedi? Lho. Antem nengen endo nengen aku. Lho malah keneng no. Jantem nengen endo nengen. Ajur raimu. Anu, kuali. Antem tengen endo ngiwo. Ngono. Saiki kowe kepengin janji ora keroyokan. Keroyokan. Nek keroyokan aku mundur. Mundur kowe. Mundur golek nggon sing ngombo. Ayo, maju siji-siji. Urut pangkat sing cendhek. Urut pangkat sing cendhek. Berjurit. Hush, hush, royo. Hush, royo, royo. Dimo, royo. Dimo. Hush, hush. Ayo. Ki patihe. Lah kae opo kae? Urik ngapusi. Aduh. Satu-satu. Wis ora kesuwen. Koyo. Hop. Aku ki duwe senjata anyar. Kok arep mangkon wedhus. Pamer ngono. Wedhusmu akeh. Ayo, sapa sing kepengin kelaran? Wis, ora wedi. Royok bareng. Ayo, tah!